arek malah dolan HP ae. Gengine kaliren iku. Bocah buwento. Oh. Balah. Gendui di pasar iku makani kelinci dipakani buwento. Oh, halah. Ngene ngono ora mati terus. Men dolan HP ae mbadhok HP mau piye? Duh, kenapa sih? Oh, Pri, jalan apa ini? Ayo cok, ini cok, mana cok? Goblok itu cok, oke? Wah, kancane wedian saking gobloke ra elok-elok musuhane tok ayo. Kalah. Oh, nang ono bocah. Oh, halah. Oh, lha kok momen game ae. Duh, Hah? duh. Saya dulu ono apa? Oh, gasen kono. Wes sampe menang kok yang kalah nyoro aku. Gelem menang ora untuk hadiah nang kok. Apa ngombek mati balik urip nang ngono wis gorene HP-ne. Boleh yo yo. Ora yo yo wes sampe menang iku mang. Ngedip karena menangnya malah jaluk jahe mis karak jahe tenan. Ngedip karena menangnya malah jaluk jahe mis karak. Karak. Kamu urip ndang ape ngombek wong urip ndak balik apa kamu urip ndang ape ngombek wong urip ndak balik apa